Pira sifat sampurna kelawan pira-pira sifat sampurna wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad alladzi rupane wong uyyida kang den kuwatake sapa alladzi bil mu'jizati kalawan mu'jizat wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Nabi alladzina rupane wong akeh ya sahbihi niku alihi wa sahbihi rupane wong akeh fa'alu kang agawe sapa alladzina fa'alu agawe napa alhasanati ing pira-pira kebagusan wastani bulan ngedoi sapa alladzina wastanabu lan ngedoi sapa alladzina al mungkarati ing pira-pira perkara kang den ingkari ing pira-pira perkara kang den ingkari amma ba'du niku muqaddimah amma ba'du fayaqulu mongko ngucap utawa dawuh sapa sing dawuh sapa al murtaji wong kang ngarep-ngarep min rabbi saking pangerane al murtaji ngarep-ngarep napa afwazalati ing ngapura pira-pira kaluputan wa qadha al hajati lan ing nakani pira-pira hajat kang nekani pira-pira hajat rupane Muhammadun Syekh Muhammad rupane Muhammadun Nawawi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Qattola teman-teman dawa atau teman-teman suwi apa tarot dudu fikri mider-midere pengangen-ngangen ingsun fi tashihi manzumati Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad ing dalam nasihake utawa nyarai
nadhamane Syekh ing dalem nyarai nadhamane Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad wa hiya utawi manzumah iku fi dakhili kitabihi ing dalem jerone kitabe Syekh Zainuddin wa hiya utawi manzumah iku fi dakhili kitabihi ing dalem jerone kitabe Syekh Zainuddin al-masyhuri kang masyhur kang terkenal al-masyhuri kang terkenal bi syu'bil imani kelawan aran kitab syu'bil iman kelawan aran kitab syu'bil iman al-mu'arrabati kang den arapaken kang den bahasa Arabaken kang den bahasa Arabaken al-mukhtasarati kang den ringkes al-mukhtasarati kang den ringkes min syu'bil imani saking kitab syu'bil iman min syu'bil imani saking kitab syu'bil iman al-farisiyati kang bangsa bahasa Persi kang bangsa bahasa Persi lil alamah keduwene wong kang banget alime wong kang banget ngalimi lil alamati keduwene wong kang banget ngalime as-sayyidi kang dadi bendoro as-sayyidi kang dadi bendoro rupane Nuriddin Syekh Nuriddin Al-Iji bikasril hamzati kelawan den kasroh hamzai Al-Iji nisbatun iku bangsaake ila ijin maring negara Iji utawa daerah Iji baldatun rupane negara utawa daerah baldatun rupane daerah bifaris ing dalem negara Paris. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sing badhe kita ngaji, kita pelajari niki adalah kitab namine Qami'ut Tughyan. Kitab Qami'ut Tughyan. Komik ya. Apa sing majalah jenenge komik. Tapi untuk komik niki Qami'ut Tughyan. Lah Qami'ut Tughyan niku mungkin jelasaken terkait cabangan-cabangan iman. Cabangan iman niku kuwatah sangat. Sing paling tinggi, paling dhuwur nomor 1 niku adalah la ilaha illallah. Iman sing paling nomor 1 nggih niku la ilaha illallah. Lah sing paling rendah nggih niku nyingkirne kayu, nyingkirne watu yang dalan. Cabangane iman sing paling rendah. Niki yang akan kita pelajari selama bulan Ramadan. Kudune kok khatam dhisik ya engko ganti kitab. Niki namung 30 halaman. Niki namung pira niki? Nek tenggene kula kitab 30 halaman. Nah. Oke. Lajeng kitab Qami'ut Tughyan niki dikarang atau disusun oleh orang yang berharap ampunan Allah. Orang yang sangat berharap ampunanipun Allah dan juga orang yang berharap akan dipenuhi hajat-hajatnya oleh Allah. Siapa beliau? Beliau adalah Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani, Banten. Jadi Syekh Muhammad Nawawi Banten. Dalemipun Banten, tapi beliau dangu teng Mekah, bahkan
sedo teng Mekah mriku. Tasik wonten makamipun. Jadi teng Mekah niku di Mekah niku napa Makla nggih. Teng makam Makla niku Makla napa Bakek. Wis teng kuwi lah. Niku nek napa jenazah tasik utuh niku mboten dibongkar, mboten nggih dibongkar dipindah, mboten. Lah sing nek ditingali kok jenazahé pun hancur, pun mboten rupa jenazah niku dipindah. Nah, sing tasik utuh-utuh niku di napa panggah teng mriku kados dene Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani niki. Kados Mbah Yememun. Niku beredar beberapa tahun yang lalu beredar video orang yang bersaksi, orang sing buka makame bersaksi nek tasik jenazah tasik utuh, makane mboten dipindah. Sampai-sampai napa niku batu sing dadi tengere niku ditulisi ke Jemaimun Zubair. Nggih. Lah Mbah Muhammad Nawawi niki mensyarai atau menjelaskan kitabnya Syekh Zainuddin sapa mau? Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Al-Malibari. Niki sing sami kalih sing pengarangi kitab Fathul Mu'in. Nggih, sing Fathul Mu'in niku lho. Jadi Syekh Zainuddin Al-Malibari. Malibar niku tidak salah India. Lah, dados beliau niku Syekh Muhammad Nawawi niku pun dangu pengen menjelaskan atau pengen mensyarahi nadhoman yang dikarang oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari. Tapi baru terlaksana niki. Artinya sebelum niki pun beliau mempunyai rencana yang sangat lama untuk menjelaskan nadhom dari Syekh Zainuddin Al-Malibari. Nadhom ini apa? Nadhom ini namanya Syu'bil Iman. Kitab jadi saderengipun niki nadhom Syu'bil Iman. Niki sing dikarang oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari. Nah, sing dikarang oleh Syekh Zainuddin niki nadhom Syu'bil Iman niki berupa bahasa Arab yang diringkas dari nadhom Syu'bil Iman berbahasa Persi. Jadi enek sing berbahasa Persi, enek sing berbahasa Arab. Sing berbahasa Arab niki disusun oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari, peringkasan dari Syu'bil Iman sing bahasa apa? Persi. Persi ngendi? Di Persi ngendi? Kono lah. Mbuh. Lah sing bahasa Persia niku namine Syekh Nuruddin Al-Iji. Syekh Nuruddin Al-Iji niki sing nyusun Syu'bil Iman sing bahasa Persia. Pon. Wahia utawi manzumah napa niku Syu'bil Iman. Manzumah Syu'bil Iman Al-Farisiyah iku mim bahril kamil dan susun saking bahar kamil wa ajza'uhu utawi pira-pira juz'i bahar kamil iku mutafa'ilun Sita marratin kelawan 6 pira-pira ambalan. Wa adatu abiyatiha. Jadi niki mengke nadhome niku nadane ngono mutafa'ilun niku ping 6. Niki apa jenenge tentang pondok niki jenenge ilmu arut.
Nah, ilmu ge nyusun nadhoman, nyusun syair. Dadi nek sing pinter-pinter lagu-lagu Arab niku paham kalih napa ilmu arud niki. Jadi mungkin di napa niku wau wazanipun mutafa'ilun. Wa adadu abyatiha utawi itungane pira-pira baite mandumah. Utawi itungane pira-pira baite mandumah iku siddatun 6 wa isruna lan 20. Jadi nazam napa niku wau Syu'bil Iman sing karangane Syekh Zainuddin Al-Malibari niku wau enten 26. Nazamanipun menika enten 26. Nazamane enten 26 nanging niku mungkin teng wingking. Wal ghalibu utawi kang kaprah. Wal ghalibu utawi kang kaprah iku anha temen setune manzumah. Iku anha temen setune manzumah iku makhbunatun den panjingi zaman zihaf khoben. Kang den panjingi zihaf khoben. Tsumma lamma syaraha nuli ing dalem semangsane jembar. Nuli ing dalem semangsane jembar apa sadri ati ingsun. Apa sadri ati ingsun aratu mongko ngarepake sapa ingsun. Aratu mongko ngarepake sapa ingsun an aktuba ing yen to nulis sapa ingsun. An aktuba ing yen to nulis sapa ingsun alaiha ing atase manzumah. Syarhan ing syarah nafi'an kang manfaati li maring ingsun wali abna ijin silan maring pira-pira anak jenis ingsun pira-pira anak tunggal jenis ingsun pira-pira anak tunggal jenis ingsun miman saking wong arada kang ngarepake sapa man falahan ing bejo wazidulan nambahi sapa ingsun alaiha ing atase manzumah ing alaiha ing atase manzumah salasata abyatin ing telu pira-pira bait fi awwaliha ing dalam kawitane manzumah wa zadalan nambahi sapa Abdul Mun'im ya Abdul Mun'im baitan ing bait fi akhiriha ing dalam akhire manzumah fasorot mongko dadi apa jumlatul abyati jumlahe pira-pira bait iku salasina ana 30. Jadi kitab Syu'bil Iman niku wau nazame enten 26. Lajeng ketika beliau napa niku tergugah hatinya untuk melaksanakan apa yang direncanakan niku menjelaskan kitab Syu'bil Iman, beliau menambahi sebagai mukaddimah dari 26 nazam tadi ditambahi 3 nazam oleh Syekh Muhammad Umar Banten. Lajeng ugi ditambahi di akhirnya ditambahi satu bait. Ditambahi satu bait, satu nazam di akhirnya, di penutupnya. Jadi kan 26 ditambahi telu di awal, tambah 1 di belakang, genep 30 nazam. Jadi nanti yang akan kita bahas niki ada 30 nazam.
Dan kita. Anu kita arhamar rahimin boleh itu dari itu. Wasammaituhu lan ngarani sapa ingsun ing syarah samaitu ngarani sapa ingsun ing syarah qami'at tughyani ing qami'at tughyan ing kitab qami'at tughyan maknane perkara kang ngilangake lacut ala manzumati syu'bil imani nyarai ing atase nazam syu'bil iman. Kitab niki wau dipun jelasaken kitab niki dipun wastani qami'ut tughyan. Wa asalu lan nyuwun sapa ingsun Allah ing Gusti Allah Al-Karima kang mulya ayyang fa'a ing yen to paring manfaat sapa Allah bihi kelawan syarah bimannihi kelawan anugerah Allah wa karamihi lan lomane Allah annahu temen setune Allah ala ma ing atase perkara ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing ma iku qadirun dat kang kuwasa wabil ijabati lan kelawan nyembadani panyuwun iku jadirun kang patut namine qami'ut tughyan. Terus sakbadane njelasaken kitabe niki Mbah Musonef Syekh Nawawi Al-Bantani ndonga, ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan zat ingkang maha mulya mugi panjenengan paringi lantaran kitab niki panjenengan paringi manfaat kelawan anugrahipun panjenengan lan sifat lomane panjenengan. Namine ngeten iki tawassul. Tawassul dengan amal soleh. Jadi tawassul niku rena-rena. Enten tawassul karo amal soleh. Tawassul kalih amal, enten tawassul kalih seseorang. Tawassul kalih amal niki sepakat kabeh. Nek tawassul kalih seseorang enek sing gak sepakat. Tawassul kalih amal contone kaya sholawat munjiat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Niku namine tawassul kalih amal soleh. Ya Allah kula maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi, sholatan tunjina, mugi-mugi dengan sholawat niku kula panjenengan paringi slamet, tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, dari segala musibah-musibah. Wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, dan panjenengan bersihkan dari segala keburukan dengan lantaran sholawat tadi. Namine niki apa mau? Sholawat tawassul dengan amal soleh. Enek malih tawassul kalih napa niku seseorang. Tawassul dengan seseorang.
Niku tenggene sholawat nariyah nika. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin tanhallu bihil uqadu. Gak biha tapi bihi. Dengan Nabi Muhammad, dengan perantara Nabi Muhammad, semoga tanhallu bihil uqad. Perkara-perkara sing ruwet-ruwet niki akan terudari, akan terlepas. Jadi nyuwune yang gone Gusti Allah gak nek sing muji atau sebab sholawat. Niki sebab lantaran Kanjeng Nabi. Nah, niki wong sing gak paham karo tawasul niki mengingkari niki. Mengingkari niki. Kula ora seneng kalih apa wi sholawat nariyah. Nek sholawat munjat sik ditampa. Tapi nek nariyah gak gelem. Ya, tapi nek Nabi iki lho. Nabi niku wis pol-pole makhluk Gusti Allah sing paling mulya niku Kanjeng Nabi. Niki patut untuk kita menjadikan wasilah. Niki dungane napa? Baradan. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was shalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Kanjeng Nabi dadosaken wasilah kangge donga-donga kita. Makane wonten syaratipun donga niku kudu sing ngampuh nggih, gak ngono ya gak apa-apa. Tapi sing sae tata kramanipun dan syaratipun ke tampa dongane niku dipun awali kalian sholawat, ditutup kalih sholawat. Pertama hamdalah riyin, mari ngono sholawat, terus lagi donga. Dongane pun cukup ditutup kalih sholawat, lajeng hamdalah malih. Jadi alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah saterasipun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima uliqal khatim. Terus lagi apa Allahumma ighfir lana dzunubana. Kompun tutup dongane sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kenapa kok ngoten? Karena sholawat donga kita niki lantaran sholawat ugi lantaran njaluk wasilah dhateng Kanjeng Nabi. Enak malih kae Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qad daqat khilati adrikni ya Rasulullah. Nah niki jenenge istighosah. Nyuwun dhateng Kanjeng Nabi. Enek wong niku ngene. Kuwi kleru kuwi ya Rasulullah kudune ya Allah. Jadi sing bener pancen ya Rasulullah niku nek diganti ya Allah salah. Niku lho teng istighosah niku lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asalullahal karim ay yanfa'a bihi bimannihi wa karamihi innallahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir amin. Dados Gusti Allah niku kuwasa dhateng sedaya ingkang sampun dikersakaken Allah. Dados nek Gusti Allah ngersakaken mesti isone. Gak iso lak menurut hitung-hitungane awake dhewe, hitung-hitungane makhluk. Tapi hitung-hitungane ketentuanipun Khalik itu mengalahkan apa yang diangan-angan oleh makhluk. Ora enak apa-apa nih makhluk niku. Nggih. Makane didhawuhaken ala ma yasha'u qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud. Kabel bingung kaya empun kok manggamuni. Wabil ijabati jadir. Alhamdulillah. Fakultu mongkong ngucap sapa ingsun to dawuh sapa ingsun niki Syekh Nawawi nggih, Syekh Nawawi.
Keranten 3 nazam yang awal ini adalah tambahan dari Syekh Nawawi. Alhamdu tawi sekabe puji iku lillahi kagungane Allah. Iku lillahi kagungane Allah qad sayyara kang teman-teman dadekake sapa alladzi kang teman-teman dadekake sapa alladzi rupane zat qad sayyara kang teman-teman dadekake sapa alladzi imana syakhsin ing imane wong za syu'abin ingkang anduweni cawang atau cabang fatutammamu mongko den sampurnaake apa syu'ab mongko den sampurnaake apa syu'ab ai unsi utegese nyukulake sapa ingsun ikrori ing pengakuan ingsun bilhamdi kelawan muji mu'taqidan hale kang yakini anna kullatsana'in ing temen setune saben-saben pengalem iku lillahi kagungane Allah. Dados segala puji niku milik Allah Subhanahu wa taala. Baik pujian hamdul qadim alal qadim alal hadis hadis alal qadim. Allah kepada pujiannya Allah kepada Allah sendiri atau pujiannya Allah kepada makhluk atau pujiannya makhluk kepada makhluk dan pujiannya makhluk kepada Allah itu semuanya milik Allah. Makanya alhamdulillah sekabe puji patang perkara. Ini lho, patang perkara ini ku sini. Gusti Allah muji tengene Allah kiambak. Terus muji dateng makhluke utawa makhluk nyanggone makhluk. Kula ngelem sampean ganteng, ayu. Terus sampean awake dhewe muji ngene Gusti Allah. Alhamdulillah matur suwun Gusti. Gusti Allah muji dateng makhluke. Gusti Allah muji dateng Allah kiambak. Niki sedaya pujian-pujian niku wau adalah kagungane Gusti Allah. Enggak ada satu pun yang milik kita. Pemain ganteng, api, meloman iku yo sejatine pujian-pujian itu yang berhak adalah milik Allah. Itu milik Allah. Nggih. Jadi anna kullatsana'in lillahi ta'ala. Semua pujian itu milik Allah. Wal muradu tawi kang den karepake bihadzal baiti kelawan iki bait anna a'malal imani iku anna a'malal imani temen setune pira-pira amale iman iku dawatu ajzain pira-pira kang anduweni pira-pira juz jadi iman niku bermacam-macam. Iman niku enten cabangane kuwatah macam-macam, ngoten lho. Maksudnya niku. Awake dhewe kan iman wajib apa? Iman rukun iman enek 6 niku lho. Sing sering kita dengarkan iman yang wajib kita imani enek 6. Ya mboten niku tok. Nggih, cuma abang cabang model iman niku cabang-cabang, kathah cabangipun. Terus cabang-cabang. Ngeten. Wa khisalin lan pira-pira pakerti. Wahia utawi a'malul iman iku allati perkara tazidu kang dadi tambah apa a'malul insani pira-pira amale menungso bil itiyani kelawan
nekani bil ityani kelawan nekani biha kelawan allati. Wa tangkusulan dadi suda bit apa a'malul insan wa tangkusulan dadi suda apa a'malul insan bitarkin kelawan bitarki syai'in kelawan ninggal suwiji-wiji minha saking allati. Jadi macamnya iman nanti, cabangan-cabangan iman, pembahasan-pembahasan iman itu banyak sekali. Tidak hanya pembahasan iman yang 6 niku wau rukun iman niku mboten niku mawon pembahasannya. Kuatah sangat. Yang mana iman itu nanti ketika seseorang berpegangan iman itu maka akan bertambah tazidu a'malul insan. Nek wong niku cekelan kalian iman, maka amal-amal kebaikannya akan bertambah. Wa tanqusu bitarki syai'in minha, dan amal baiknya akan berkurang jika dia meninggalkan sebagian dari iman. Jadi wong niku kok iso ngamal sae, nek ngoten wong niku kok iso ngamal sae mergo duweni cekelan iman niku wau. Kok rapate apik, kadang elek. Berarti dia ada suatu cabangan iman yang dia tinggalkan atau yang tidak ora digoceli. Ini ku. Kok awake dhewe iso ngaji ngeten iki? Mergo awake dhewe cekelan karo iman. Percaya tenan nek sing didhawaken Pak Mudin kala wau. Masyaallah. Fadile golek ilmu kaya napa, percaya tenan. Napa malih wonten wulan Ramadan. Awake dhewe niku berarti budal wonten taman surga. Taman surga sing teng mriku dikupungi karo malaikat. Malaikat-malaikat rahmat, ora malaikat azab. Lah lan lintu-lintunipun. Napa malih wonten manggenan wonten masjid kali i'tikaf. Niki berarti awake dhewe iman tenan. Nek mboten iman ya urung karuan. Nah, nggih. Ya bukan berarti sing gak budal terus gak cekelan iman, mboten kesimpulannya gak niku. Artinya kita sekarang melakukan kebaikan ini ya atas dasar awake dhewe cekelan kalih iman niku wau. Wa amma asul imani anapun utawi asal iman. Anapun utawi asal iman. Alladzi rupane iman utawa rupane asul iman huwa utawi alladzi utawi asal iku atas diku benerake. Iku atas diku benerake. Asul imani iku fala yang kusu. Iku fala yang kusu mongko ora sudo apa aslu. Apa iku fala yang kusu mongko ora sudo apa asul iman. Di anahu krono temen setuhune asul iman iku launa koso lamun sudo apa asul iman. Iku launa koso lamun sudo apa asul iman lakana mongko yektini ono apa naksun yektini ono apa naksun iku syakkan mamang. Walaya sihulan orasah apal imanu iman ma'asyaki sertane mamang. Ma'asyaki sertane mamang. Adapun asal dari keimanan, asal dari iman itu adalah membenarkan. Itu adalah membenarkan. Awake percaya membenarkan dengan apa-apa yang sudah disebutkan dalam Al-Qur'an, didhawuhaken Kanjeng Nabi, kita benarkan. Kuwi asal iman ngono. Maka asal iman ini tidak akan berkurang. Orang sampai berkurang, orang ngasih berkurang. Nek sampai berkurang, lakana syakkan. Maka itu akan kebalikan dari
iman itu. Jadi urai ning ngono mamang, ragu-ragu berarti ning ngono. Kok sampai iman ini wau berkurang berarti ragu-ragu. Nek jenenge iman wi tenanan yakin membenarkan. Kok awake dhewe mosok ganjarane sakmono gedene yang Ramadan iki. Ngaji yang bulan Ramadan mosok sakmono gedene ganjaran. Tenan po gak? Lah ngoten niku berarti mboten iman. Karena di situ ada keraguan-raguan. Ada keraguan-raguan. Jadi kebalikan dari iman adalah keraguan-raguan niku. Pon. Ini ragu-ragu takbiratul ihram lah. Takbiratul ihram kok sampai beberapa rukun pada ragu-ragu. Kok takbiratul ihram kok ragu-ragu? Aku mesti takbiratul ihram burung ya. Gak sah. Salatnya langsung batal. Kok sawi gak ndang yakin aku mesti karo maca doa iftitah karo mau ragu-ragu, karo angen-angen. Mau maca takbiratul ihram burung to? Apa mek tanganku mek apa ngangkat tangan tok batal niku salate. Lah niki iman nggih ngoten. Panjenengan iman jangan sampai ada keraguan dalam hati kita. Faqauli mongko utawi ucapan ingsun. Faqauli mongko utawi ucapan ingsun iku syu'ab, rupane syu'ab. Lafaz syu'ab iku bidhammi syini kelawan dhamma syin. Wa fathil aini lan fathai ain. Wa sukunil ba'i lan sukune ba' dadi syu'ab lil wazni. Dadi nek nyangguri nadhami ngono lil wazni krana wazan. Jam'u syu'batin ya iku dadi jama'i lafaz syu'bah bisukunil aini kelawan sukune ain. Wa qauli utawi ucapan ingsun fatu tammamu rupane fatu tammamu iku fihi iku tetep ing dalem fatu tammamu khabare nek loro iku fihi iku tetep ing dalem iku fihi iku tetep ing dalem fatu tammamu dhamirun utawi dhamir raji'un kang bali li syu'ab maring lafaz syu'ab sing dereng saged maknani dimaknani nggih tulisan Latin ngono lho ya sak krungune cateten ya tulisan Latin. Hadhihi utawi kiki risalah Hadhihi utawi kiki risalah iku buyutun bira-bira bait min kitabil kushini saking kitabe wong kang bangsa kutha rupane man wong kala kang ngucap sapa man ba'da sholatina ing dalem sause oleh maca sholawat kita wa tusallimu lan maca salam kita li Muhammadin maring Nabi Muhammad wali alihi lan maring pira-pira keluargane Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad wa sahabatihi lan pira-pira sahabati Kanjeng Nabi Muhammad madara ing dalem selagine mubeng apa syamsun srengenge fisamai ing dalem langit wa anjumu lan bira-bira lintang ai hadhihi risalatu utawi kiki risalah
Ayo tapi kiki risalah iku abiyatun biro-biro bait ma'khudatun kang den alap min kitab syekhi saking kitab syekh rupane Zainuddin Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i Al-Kushini kang bangsa Kushini Al-Fannani kang bangsa Fannani Al-Malibari kang bangsa Malibar walidzalika lan krana mengkono ma'khudatun kana ono apa adadu mawilangane perkara fil abyati ing dalam pira-pira bait iku mislama madani perkara finnasri ing dalam kalam nasar ini nazam pertama para rawuh jamaah ngaji kang minulya wonten dipun critakake dening sebagian ahli ilmu. Riyen niku enten wong jenenge Muhammad. Enten tiyang jenenge Muhammad. Niku arang-arang salat. Salate ora sregep arang-arang salat. Jenenge Muhammad tapi arang-arang salat. Fa idza dakhala syahrul Ramadan ketika dia masuk bulan Ramadan fa idza dakhala syahrul Ramadan zayyana nafsahu ketika masuk bulan Ramadan dia menghias dirinya dengan berpakaian-pakaian yang baik, yang indah. Terus pakaian sing napa niku cara saiki ya nggih jas, nggih jubah ngoten niku. Terus damel wangi-wanginan, nggih parfum. Terus taubat, poso, salat. Terus sing penting niki mengkodoi napa ingkang sampun dipun tilar. Jadi tobat tenanan. Tobat tenanan. Faqultu lahu fi dzalika faqala. Terus akhirnya sampean nyapa kok berubah ngono. Dek jawab, iki bulan taubat. Bulan Allah nurunake rahmat lan barokah. Mbok menawa aku mendapatkan keberkahan dan rahmatnya itu. Lah kok ber Ramadan niku piyambake diparingi meninggal. Dipundhut kalih Gusti Allah. Mati wonge. Sing jenenge Muhammad arang-arang salat wayah Ramadan tobat tenanan salat poso niku lho. Bar poso lah kok meninggal. Terus enten tiyang niku ngimpi piyambake. Tiyang ahli ilmu niku lho. Niku ngimpi piyambake ngeten. Awakmu gampangane ngene cara kasare. Awakmu karo Gusti Allah diapakne. Dikeki apa utawa diapakne disiksa apa dikeki apa ngono. Jawabe sing jenenge Muhammad niku ngeten. Gusti Allah ngapura yang aku li ajli hurmati syahri Ramadan. Goro-goro aku iku ngurmati bulan Ramadan. Dengan dia taubat, salat, poso, ngodoi napa ingkang napa sampun ditinggalaken dikodoi tenanan taubat ninggal enek sing ngipi di piyambake cerita Gusti Allah ngapura aku mergo aku ngurmati wulan Ramadan. Maka kangge pelajaran kula panjenengan sedaya wonten wulan Ramadan niki panggenanipun kita taubat, kita wangsul dhateng ngersane Allah. Gak ngerti awake dhewe menangi malih Ramadan ngajeng napa mboten. Gak ada yang tahu. Lah nek saiki tawanan taubat mbok menawa sak wayah-wayah meninggal terus oleh kaya ceritane Muhammad niki wau
Lah nggih lumayan, ya ora lumayan ya enak tenan. Enak tenan. Ngoten, ya Allah. Nggih, pun ngoten riyin.